Oke guys, iki aku wis bar apa jenenge bar dedet pari iki arep golek keong atau tutut. Oke, kedere apa ora? Ora. Bener. Terus nok di Cetah. Hah? Kerana saya Ki apa ketok nganu keonge ketok? piye? Keonge ketok. Saya tak jiko ambere mae. Ki ono keong kok ngomong. Kan kalen. Bareng Ketok. ketok. Apa melu golek sih, Mak? Ayo ah, kok ngomong aja kita sih. Ora mae ora. Niki anu. Ngerti deh caranya. Niki gonen sik. Cekli sik sedil. Arane mae. Apa? Iki lho mikir. Tunggu sik. Tah. Sik tah. Apa ta mak malah guyu. Wes. Masih fisik. Yes. Aja. Di kirian. Lah anak. Enten niku lho. Lah serana lah. Lho. Ini dhewe wae. Lah kan niku nganu mundut keong ora mundut parine. Iya mendike ya. Bojone mbok ora umpan jenter ngene iki biasa niki. Udah umur iku enten. Iki lembut. Kuat ya. Kilo nguat. Ini pae. Iya, kuwi nek dijogo. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu butek ra. Wis ra ketok. Kakak ra menisor. Di. Ini kesana. Sing ini bapak mantuku kesen. Keong kok napa kalih disusul? Sembarang. Ini lagi bener. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sapa sendiri. Menisor ra agen ketok gambare. Aku menisai. Kok terus kabeh rak awakmu. Kene lo. Lah. Ter, tak muter kabeh lah kok. Iki tutut iki. Kok Wong encen anu kono butek kok ambek pesawan ki ada amblas. jenengan jiko ra kok ora. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, nyari keong dan tutut, guys. Nek kira anu. Hah? Apa? Ra iso. Isane Ojo cepet-cepet amak. Alon-alon tahu. Buru arep ngondi. yang mulai panas kok. Panas bisa jago besok. Serana yang ya, kopsul kabeh. Dia kono ngono. Serat agal. Mas. Nangke apa nangke ya? Jurus 12 kandane kok. Sampai yo susul ya. Tapi nek susul nek cara Kodimah sunang. Apa? Kodimah. Lenganane geger ngakon ndorokno ngene. Tapi sapa?
kanggo dhewe. Kok saya ketahuan buru-buru. Lumayan ngejar aku. Alon-alon lho, sing santai lho. Lagi untuk semene padha. Mau ngomong Kak? Mau ngomong mau. Lho sing nak mak sekali ya. Kurang ya semene. Semene untuk rong cendok. Tiga paket sambil pencok. Nganu sing apa di useng-useng apa sini? Sambal goreng. Sambal goreng. Aku mau makan keong. Enak. Kayak dikejar opo iki? Ngambek ya. Yang biasa nanti. Kandane sawan guys. Tapi ono lone ra? Alhamdulillah ora. Guru tolong kita. Wah, kodok ono ne. Kodok. Kodok anu ya kena dibotok. Iza. Apa ta? Tak ngomong ono kok. Satu. Sing kono ono apa? Ono satu. Tapi ono ciloro iki. Ya. Malah ketok. Kusik. Sat ini. Sat. Iki jambune pae lho. Jambune pae tapi urung ngembang. Mungkin nak ngunduh wakil iki. Ya Allah. Ketok ya. Ono sing ketok. Urane. Ayo golek. Nah, wes aja aku iki lapet aja. Iki wis kaya wasi apa? Wasi. Watak lembut-lembut. Iki ora. Surat ya. Ngene kok. Piye ta, Mak? Gimana ya? Aku malah kok nanggu keong, kok nanggu keong? Betul. Iya keong kok anu di sini bang keong. Aku kadang-kadang malah untuk keong tok. Mas, langsung. Za mulai ambil aku za. Lanjut. Kak. Metu kana ba? Mah, tekane wae ya. Nek lho hehehe. Nganu ya rawat dulu, yuk. Ah, aja. Wong anu sebarane anane. Wah, iki dicikok aja. Mbok kudungku iki. Apa? Mbok kudungku iki dicikok. Kira kok sapa? Pokoknya sih, yang kertas saya sih. Suara nambir ya rusak. Buatan rawa, Mas, sampingnya rawa lho. Nggak usah, saya tekan kenapa. Cek lene. Nah, Aku jalan nasi kendok kan. Oke, wis dipun didos no. Ya. iki mas apa? Hah? Mas apa iki? Lek datan. Darkan. Datan. Aduh, Mana sikin. semengkik-mengkik. Hei, welek ngene. Godhonge. Hah? Godhonge weli. Wes apa iku? Ngampake sih jambune. Oh, Citra. wes wekmu tak anu iki. Nah. Weli godhonge. Ular tau-tau berarti. Iki kene nganu, Kak Topa, Yanto, Kak Yanto. Oh, Tanahi garapane. kayak sing dedet apa ya? Oh, Yanto kae. Kak Yanto.
sawah nggo motor listrik. Heeh, enak sih malahan. Iki malah gede-gede. Nah, iki rak keong no. Ndi? Iki keong. Keong bono. Kok ngerusak parine wong malah. Ya aja no, di ngerti Iki no, pinggiran wae. Ketok malahan. Iki no. Oh, keong. Itu kene-kenean biasa nih. Nus. Yuk. Nah, iki lho. Nah, iki lho. Iso ora iki lho. Iki lho. Nah, ngarepe. Nah. Terus kan. Iki ngarepe ono susule. Gede. Iya. Iki lho. Iya. Iki lho. Wah, Yunus. Wah. Oh, iki. Kaget toh. Wong samar. Jero. Semata jar. Jadi malah rakyat toh. Ngongan, ngarepe kalim. Ayo. Tapi aja ndek rawa. Ora oleh mae. Ya wis. Tapi kuatir naran tak padha semangan sapa? Mangan cepet. Semangan yo akeh. Cuma ngeluh maksudnya. Susul bola. Ora oleh mae, engko malah napa-napa engko. Hah? Ora oleh mae engko malah kenapa-napa. Ketemper engko malah. Ini bar iki balik. Lah iya, wis santuke ra wis. Iya. Campuri nganu sih tempe ta, tahu. Yo. Ada. Yuk. Wis. Ya. Sentok lumayan bolo. Tinggal balik. Lagi main sapa sing iki? Ra ngerti aku. Saikan. Tuh saya kan. Iki saikan. Oh iya aja. Iki sing iki. Balik adus. Pas beduk mangan ya. Berarti di anu sih. Agar digodhog sik ngono. Sih. Baru dicupliki kan. Baru cupli campur goreng campur ke tempe ta tahu. Begini kalem mau napa coba? Aku mau takok ya porti. Maksudnya dicoba iki. Karepmu sih. Sing burine kaudin apa? Kan iku ana tanah ledok. Namanya ono aki. Ono tanah ledok di sana. Iku biasane nawae rendeng ini ki ono banyune. Sing ngene kalem.
Iya iki. Aja. Lewat di mau. Lewat kan sih? Hah? Ora. Aku lewat ngarepe di saikanmu. Ki Iki ono lewat di? tanah dhuwur ya lewat tanah dhuwur wae. Kowe diwangi kan api mbok ora? Ono. Rono. Dhewean bareng. Jagung semenak kae bolok. Nah, wae tonggo. Sing jenengan endi ya? Sing kene iki madun. Ya dhisik cah nom-nom deng kepengen bakar-bakar nyolong. Gatel kena anune iki ngene ano. Iya makane di tangan dawa iki. Wis sithik no. Nembang turi bareng. Di, Yuk Bang Turi Malah enak kamu ini. janganan. janganan gatel. Loro sikile. Kira sirus kanggo pakan kebo. Iya iya ra. Dadi penak deh. Wae mesrani sih kebune mesrani. Nah iya. Nandur sing iso kanggo manfaate ono kabeh. Loh, jono galengan ngene ya. Ya terus, meloncat. Ya ora. Ono lone apa ora? Mbah. Ono iwake Gila, ngono. wedi. Kene lho, kene. Sem meloncat. Ya wis. Mencolot. Mencolot cek bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak ono banyune. Di, Tapi Ejel. kurungan ngono. lah iya. Sing ngene wong kowe. Ono iwake. Wae lele kok. Iya. Ditanduri iwak iki ngetara. Ya wis balik sih. Apa iki sepiteng? Duh, kae ucul ngono kok. Apa? Anu, Ini siapa? wae mae ta wae pak kae. Gote. Deng Oh gini Bener. mbak. omong mae. Ta mau benekno. Benekno dhewe ayo. Piye? Benekno dhewe. Ya karemu lah. Ayo lah. Lah aku sing nyuting kok. Amit. Apa sengaja ora sih? Wae mbak terus kok. Oh ora gini dhewe. Ya wis sih. Anu kon anu Mbak Isyara. Ora gini mbak terus bisa. Bisa? Kak Bambang. Kalau banyu muncul. Oh iya Oh. Kak Bambang nih. Ya Wis sing omong ngomongno Kak Bambang. Mambu kok omahmu. Udah selesai. guys. Halo. Sebentar. Salam dulu ya guys. Wah, kita ada adanya. mau potong cuawak. Salam dulu guys. Wis pegel. Kenapa mau? Ya salah dikumbah. Lho, untuk apa lo? Nah, lumayan. Sambal goreng, sambal gengseng. Mbah ning kene. Karemu. Basan. Oke bolo, matur suwun sudah mengikuti dan menonton video aku. Kurang lebihnya mohon maaf, sampai ketemu video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.